Suwe ketemu basan ketemu nganggo ijo-ijo. Iya. Kaya pakan sapi. Iya. Tak kira kolonjono joget. Nek kula wangun ijo-ijo nek kula motive ijo-ijone kemelit wonten rikine iki motive merah. Nggih, merah. Nek bojo. Wong Mbak Nika ini motifnya merah, ana peri-perike, ana emas-emase. Lah kok garwane sampean kok malah gambar apa kuwi? Malah keledai. Iya. Apa? Lek jenengan kuwi ono direwangi aku piye carane merajake warga masyarakat dusun Trucuk kok. Aku ki arep rajake orang kitungane kok. Yo nek projo. Lho, iki warga masyarakat kene sing telepon lewat Mas Febri. Tanggal iki selo Mbak Nika. Selo siap. Sing telepon Mas Febri. duh Nah kok waduh. biasane kok jero kono. Ning ora apa-apa Febri kok. Ora apa-apa. Ora apa-apa kok karo nangis. Ora apa-apa menghayati aku ora masalah. Sing penting iki sehat. Wis langsung dilunasi ditransfer ning nomor rekeningku. Ora iso jupuk. Iya. Dana kenakalan pria tidak ada. Ora ana anggaran tenor ku blas. Ana bintang tamu kondang kok kudune tenor. Lho ora kudu ngono Mas. Pripun? Kondange ra berjeneng. Nggih. Ning ora iso ngatur ekonomi ya jungkel Mas. Oh iya. Dari gede kondang. Nggih. Lagene cul. Telung dino menang. Lagi payu ora ono. Dasar mongso sepi. Nggih kanca-kanca niku lho Mbah. Maksudnya kanca-kanca ya wis tak welih kanca-kanca nek pas lagi laris ya dicelengi duwite. Iya. Ora dienggo top up. Iya. Kowe pengenku siji golek dolereno le dolanan dagang pintu. Apa kuwi? Slot. Wah, Wes, wis dolanan dagang pintu ilang sak pintune. Kene mundur tambah keke Pak Dalang. Wilujeng dalu Mbak Cange Mbak Linggo. Wilujeng dalu pripun sehat kabare? Iki kepiye to Pak? Kabeh iki kepiye? Nengah. Nggih ndak kaling-kalingan son. Iya. Wilujeng dalu Mbak Cange Mbak Linggo. Wilujeng dalu. Sehat. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah Pak Dalang sehat. Alhamdulillah kundur dalem sehat. Pengestunipun Piyai Kathah ugi warga masyarakat dusun Trucuk. Nggih. Trucuk Triwidadi Pajangan Bantul Praja Taman Sari. Sari. Kula nuwun Pak Bu. Alhamdulillah kula sowan mriki kalian bojo kula brahut. Ingkang ngagem spray ijo-ijo. Ingkang ngagem spray ijo-ijo lan umbul-umbul. Ora umbul-umbul. Belakang kok kaya umbul-umbul. Iya. Dinggo. Bisa Iso ora ora iso ngebok. Sabar. Nek kira-kira wis iso ki wis dipaske to. Ya jenenge Mas kek ngetes mriki. Ngono. ya jeneng wong tuwa ku ya sabar ngebok. Rasa kemrungsuk. Wis aku ya, Pak. Wis tuwa ki sing penting mlebu. Aku wis mbakekke Pak Dalang wis kula nuwun Gusti jenengan. Lalu Monggo. Sing apik. lah wis kula nuwun kok wis dimanggake ora ditawani apa-apa ya meneng lah. Mosok kamu arep kon barang-barang ora kepenak. Sehat, Mbak? Mboten mesti Lho, kok ora mesti? pengenane belek. Saiki lho Saiki sehat kok. Alhamdulillah. Lah apa meneh nek ngerti kene iki wah. Ngopo? Kaya pas mentai ijo-ijo Lah bae. iya, aku yo story iki kanca-kanca nganggo kamera foto aku yo surat kan. Nggih. Kula nuwun dhateng ngaturaken kula nuwun Nggih. sowan wonten wewengkon Trucuk. Trucuk. Iya. Dusun Trucuk Triwidadi Pajangan Bantul
Projo Taman Sari. Ah iki, ngaten niku wau. Apal ora jenenge? Ya dibang keliru kek keliru kowe kan. Walah wong sok karo bojo ora oleh cedak-cedakan. Ngaturaken sugeng dalu. Kang Baken kula sowan kalian bojo kula. Nggih. Ngapunten ingkang kula buta bojo ingkang setunggal menika. Lah ngopo? Lha bojo niku kalih, Pak. Loro kan jenengan? Nggih. Bojomu loro. Ya. Sing iki Iki kula nggih pados rejeki teng pundi-pundi, Pak. Sisi? Lah nika sing entek rezeki. bojo aku. Nggih. Kula niki nggih liwat rezeki, Pak. Kula nek liwatan mboten mungkin lemu sibuk-sibuk wong ning liwat kok ya. Kados iki wapa mlebet ning mriko. Kula nggih mesti kabari. Nggih mboten apa. Jenengan yang ditakoni dan jenengan di nomor rekening ora Mbah jarine. Ora tau nek sing transfer. Blas. Duwe nomor rekening ora? Yang duwe lho. Loro kae ora tau nang kirim. Apa? Rekening listrik. Rekening banyu. Ora eneng sing tau kirim. Ya ora tegese rekening bank. Rekening Oh, lah aku wong keluarga aku Bang Lecet kok. Bang Lecet kan anu kantore kayu-kayu. Ya jenenge arek ning kantor di Lecet pindah kono pindah kene. Nggih. Mereka dipun lenggahi dening Mas Moko ugi Mas Anon ya saking Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Mas Nanging malih Yai Mas Moko dan Mas Anon. Nggih. Gemoy. Lho aku nek matur lemu kan wis. Iya ini gagah gede dhuwur. Nggih. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah iki dipantau terus arek iki. Nggih. Ini kok perkembangannya dicen karo Jawa. Saya rukun apa ora? Terus kan yang buat dunia seni ini eksis apa ora? Dipandang. Makanya kok menentukan nasib kayak gini. Ya. Kayak gini nih, perasaan kan di Bali. Bali kok eksis. Terus Sampai nih tutunan teko. orang. Sampai tak eksis. Jenenge ngusruk. Nggih. Entaken Jawa Pak Dalang. Tinggi gayeng-gayeng, Mbah. Nggih. Menika wonten pamunggutan samping gunung. Oh, Samping gunung Nggih. Bojelek. Jenglengaken. Oke, Ya. langsung menika nggih. Nggih. Samping gunung. Dek tonton niko-niko capek gunung tele-tele mas. Iki nek saged anu kroncong mawon nggih. Yo nganggo gamelan jengglek pada biasane ya, Cang. Pokoknya kepiye caramu ben pakamu. Pakamu baut sih tetep Kamu ki bablas ya. tetep semangat. Semangat. Sing jenenge nguri-uri budaya Jawi. Iya. Kaya warga masyarakat dusun Trucuk. Nggih. Ono kirap, Kirap budaya. panapal, luar Jatilan. Jatilan. Kulo jane jenengan jatilan kok. Jenengan harus karo jatilan. Kok kok situ? Kulo di ademen iku bego boten selok. Mas Rene ora kesurupan isin. Ki masuk ke gunung lah kesurupan. Alhamdulillah antase dusun lho. Yo dusun luar biasa. Iya, wow, pun paring pangandiko, biasanya luar biasa. Tingkat dusun, Orang luar biasa yo. biasa luar biasa. Iya, ini perlu Sukses dicontoh. selalu untuk Dusun-dusun lain nggih. Nggih, dados Oke. percontohan. Iya. Ayo, Monggo. caping gunung, Aku kuncing bawa. lagi. Bawa. Ora bawa ya jenggleng. Semono Pak. Sabar. Ngopo tuh wis ketar-ketir? Bengi. Oh, untung. Ya, Masa Pak Dalang. Sing iki Mas apa ya asane? Mas Bagas. Mas Bagas ki sing mimpin Mbah Bawa ki. Ayo. Yo aja ngono ki mosok ngene iki. Sosok meneh dipindah bagas ki ben nyaro. Lah ini ki terus-terusan yo saya kelemon obat kok gak unak-unik. Ora ketok keringet sing ngono ngene, bagas sing ngene iki. Wingi ki tak delok ning kono ki tak keriting jebule turu. Tapi penting lho ki pokoke nek Mas Bagas lho. Nggih. Nek ora ditrinting arep kepenjenengan. Woi. Coba Mas, nek aku nek tintingane nek aku kayak saben. Di pas nek coba jenengan. Sampean. Coba. Sapnya nek serik rasa timbar kan. Sing apik iki.
Ora sering mbane iki lahir batine kanca-kanca karo sampean iki kaya ngono kuwi. Oh, nggih syukur nek saged terbuka. Lho aku ki diseniti apa ora diseniti kanca-kanca malah sedekah kok. Bisa ngelongi dosaku kok. Kuwi sing jenenge wong tuwa wis menep. Menapa apa nek ngerti kanan iki yo mulai. Wong tuwa ora kajen kok menep. Yo ono. Aku gajek. Yo. Saben bengi ketok banget nek antara pengendang karo dalang berselisih paham. Ora berselisih Lah paham. kono wis ngangkat kono romo bakok. Nek jeneng saiki ketoke kuncine ning Kendal. Bener besane Kono kono. iki gur duwe kunci tok mobile urung. Kuncine ning kono. Kunci dalam arti kunci Kunci iki tegese iki pakai kanca orso. Kunci lan mobile urung. siap ya. Yen mamajang amung karo janur rasa sing antingu. kuning Daya lino. Kuncine ning kono. Nek penting jenengan kok dhewe emosi to, apa kok gegawe emosi? Iku ora nyusi dasare raiku koyo ngene iki. Ora kena emosi, sabar, sanes. Kan mau wis ngobrol karo Mas Pur. Nggih. Karo bapak-bapak panitia, Mas Pur persegi panjang. Ini Mas Pur wah ora ngene iki lincip kok. karapane. Kan malah jajaran genjang. Mas Pur. Mas Pur, berarti Mas Pur jajaran gendang dari. Kayak ini kerucut. Amit Mas babot kerucut. Amit. Ya, apa nih gini ki? Setengah lingkaran. Mbak, kerucut loh. Mau kan mbak kan ngendika kerucut loh. Pokoknya surut. Blok kecurut. Bojomu dilokno curut. Rasamu piye? Bojomu dilokno mosok duwe bojo curut karo. Lah ki mana surute? Tapi aku bersyukur kok. Gak apa. Sing penting iki sing disirah. Ayo, nak arah kasih raya arah apa-apa. Nah, Tekan iki. gagal kan sirah-sirahane kaya waktu. Ayo. Iki sing penting yo lali. Tekan dino kalah ya, Mbak. Oh, dan ini tetep Bagas ora waras niki. Bagas suara. Ya iya ini Mas ora pas. Wong wis warga kene wis gawe gapura dhewe kok malah dadi gapura. Mosok gaburane kon iki. Terus. Makasih ya. Ket mau rompas lho, Pak. Siji loro telu ping telu rampas jenengan. Ora apa-apa, sing penting terakhir kok. Oh, oke. Ya awalan ora pas ki ra masalah. Sing penting ending. Ending. Lho, urip ngono ki salah apa-apa. Apa jekno nakal ora masalah. Sing penting nek wis usian iki kudu meneng. Aku ora ngono ngono iki. Ora Ora tak rasake.
Ranesu. Ora nesu kok karo geget. Ya iku kuwi rada lara. Tak ujane wae. Pasita. Lah kok ini biasanya payaran itu lho, biasanya payaran lho, Pak. Perang biasane iki. Piye Piye adate piye? Sudah Oh, Wah, biasanya aku tantang-tantangan. aku tantang-tantangan karo bojoku. Ya. Baik-baik. Oke. Pasita. Gento. Nek kono ki krono kene kene nganggo gento. Diloke gento. Ora mungkin gendo kok cilik. Gendo ki gagal gede dhuwur. Ini tertungkring. Sing aku wedi piye sok paling ora yo pae. Ane ku bodyguard kula ya. Mas kok diloke ngadep kok Mas. Ngadep kok. Kene Mas, kene. Kok diloke gento lho Mas. Mas, go takon salaman karo bojoku. Kene salaman. Ayo, ayo nantang karo bojoku ayo. Mau tak loki kepiye? Ero. Boten Mas. Salaman. Panjenengan piyai gagak dal. Walah gendo kok jaluk sange. Nya. Oke, Pak Mas Budi pentas ya. Oke. Rasa nangis gendo kagak sibis. Si Daya Cucul. Iki carane gendo telune resik gagak iki. Terus jenengan matur karo nggone kepiye? Anu Mas Budi kaya ora perang lho Mas. Pacita dulu dah tung. Aja tung. Engko ya. Engko wiyaga presiden nyepake pakan. Pacinta. Kono ora tuntung lho. Lah kok Pengendangnya lek muni nglumpuk kayak gini raine. luntung raine luntung. Kene ngluntung raine ngluntung. Ya iya. Lah ki bagas ki luntung. Kuwi delokne luntung lho. Siapa sih kelap? Bagas. Mani ngadep kok. Ngadep kok lho. Ditantang. Es lingguan jangan remek kok kamu. Orangnya judo to. Aku ngerti Bagas ki biyen ki jane arep kembar. Terus Nek serene bakal nanggung didadekno siji. Cek dadine gede. Nggih. Yo, Nek dadi loro cilik didadekno siji. diteruske variane. Ya. Pacitan. Pasita. Ora dolanan apa lho. Nanti nyokot awakmu tek. Kancaku ya wis ana sing tetekan. Nah, tak elekke tak kira ngapalke not boleh malah dolanan apa. Panas. Go
Parian. Sindene ben parikan. Oh, Pak. Oh, siap nih. Karo jenengan kenalke. Oh, dereng untuk Pak Kagak. Dereng. Oh, kenalan. Kayak putih niki Saking ingkang sepuh piyambak. Sepuh ki berarti kowe, Pak. Aku ki sepuh banget. Sepuh ki. Nah, iki kancaku Facebook. Jenengan dolanan Facebook Bisa kok. dolanan Facebook kok? Bang, iya ya. Rapo? Berarti gue tak blokir. Lah kula niku sing ketemu bojo kula baut niku jenengan kersa mboten Pak Dalam. Pripun? Lho kinten jual beli Facebook. Iki Ke le marketplace berarti. asal kula niki tenggen berkas. Barang bekas iki. Berkas antik. Monggo-monggo Pak Asmanipun Bu sinten di dalem pundi? Kendel tenan, seru tenan. Bilok grup ingon-ingon Gunung Kidul. Aja ngono. Iki apa kaya ngene ya bojoku kok wis sabar lho Pak, sabar. Kok ora mesti nasibe kaya aku le. Mari mati kok ngeplay kedadak kene to. Kene dhewe-dhewe. Monggo Bu, asmanipun Bu sinten? Asmanipun Bu sinten? Inzi. Nami kula Bu Dasmiati. Bu Dasmiati. Pi dalem Piungan. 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 Iya. Oke, Status. Apa? Ojo rawan. Status napa Bu? Gak gelem ngono. Wis Piai sepuh sepatu dirahasiakan lho. Oh, tegese dirahasiakan. Oh, iya. Kuwi Yo parikan. Parian Bu. Parian Bu kagem para masyarakat Ucuk. Mangan gethuk. Rasane legi. Woi. Monggo Bu. Mugi warga Trucuk Nggih. tansah murah rezeki. Amin. Monggo sami ngrasaken gedhok bersane murah rezeki nggih. Yo sampine. Geser. Ini Apa? Apa lihat-lihat? Apa? Niki sinden kula saking Jakarta, Mbak. Oh, kakak bisa bahasa Jawa? Kagak bisa. Iya, elah kan? Iya, aku bahasa Indonesia gitu. Jakarta. Iya. Jakartanya mana? Depok. Oh, saya kira dari Ciludek. Ciluduk. Ciledug kok ciludek. Ciluduk. Ya, dari Ciludek. Dari Depok. Depok. Bukan ke Jakarta ya? Ya pernah dong. Berapa hari? Ya kemarin itu 3 dina. 3 dina? 3 dina do saya mabuk. Hah? 3 hari. Oh, kalau beneran dari Jakarta aku tes no. Apa? Kalau di Jawa itu namanya ketigo itu di Jakarta bahasanya apa? Ketigo. Ketiga apa? Ketigo. Bisa nggak ketigo? Ketiga apaan? Kemarau. Musim Oh, kering. bisa kemarau. Nah, berarti beneran bisa jawab sama Indonesia ya. Kemarau. Kemarau. Kalau rendeng. Bahasa Indonesianya apa? Musim itu rainy gitu kan, hujan. Hujan. Lah kalau pendiding. Iya. Pendidik di apa ya? Pingin kawin. Aku yo tahu bedidingen iki. Nek kamu sini padha Jakarta. Tahu bedidingen aku. Nek ora kelakon kok tahu. Padahal pendiding. Aku dikasih tahu sama sebelah aku nih, sama sebelah aku katanya pendidik tuh pengen kawin gitu. Bukan. Apa terus? Pendiding tuh yang lagi viral. Apa tuh? Pendiding. Tak dinding, dung tak dungkin, pendiding. Musim pendiding tuh. Yang dari Jakarta nyamannya siapa? Intanya. Intan. Iya. Status. Iya. Apa ya? OTW kawin. Oh, teman-teman
gagal. Engko OTW iki ra sido. Pariannya nggak boleh gitu. Itu teman saya, bukan yang Jakarta. Ya pariannya apa? Parian tahu pantun, pantun. Pantun. Garuk garuk, garuk garuk, Datang sih. Iya. garuk garuk. Pakai tangan. Udah iya nek jono gar pakai sirah. Biasa aja loh, kok marah-marah toh. Terus Itu memang aja saya agak. garuk garuk. Pakai bahasa Jawa aja ya. Kakak ngerti kan? Terserah. Terserah lu mau bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Jakarta. Mugi warga terucuk. Hah? Di Jakarta ki bosone halus. Ayo. Gak apa-apa kan belajar. Iya. Iya. Apa tadi? Mugi warga terucuk. Iya. Tansah murah sandang pangan. Amin. Geser. Yuk geser. Iya. Yuk geser. Jakarta mugi warga. Lah pokokane yo Jawa suwe. Iya. Ya halo. Piye? Ana apa? Iki gendho apa sih? Iki. Namanya siapa? Jenengku Amel. Mbak Amel. Bedalem pundi? Omahku adoh Tulungagung, Jawa Timur. Arep takon apa meneh kowe? Ora tekan apa-apa Mbak. Cukup ngono Mbak. Modar digunakan terus Mbak. Yo, pariane apa? Monggo pandikan Mbak. Mangan kerupuk. Mangan Mangan kerupuk. Kerupuke melempem. Oh, ora. Mugi warga terucuk, tansah ayem tentrem. Pepete kerupuk yang melepem mboten sak dadi masalah. Niku pertanda ajeng ayem tonton begitu. Yo, sampinge. geser. Ya, ini ya. Halo sayang. Kita hijau-hijau loh sayang. Iya. Serasi ya. Ya, iya. Ya aja terus digaruk-garuk ngono. Enggak meluapkan kegembiraan. Mau garuk-garuk kok terus ngono garuk-garuk. Tapi enggak gatal kok. Karena gembira, iya. Gembira nanti kok gembira garuk-garuk. Gembira ki keplok-keplok. Gembira kan Gembira gembira. Wah, selamat ulang tahun garuk. Balik lagi keplok-keplok. lah kene kira kan mesti gembira tertekan barang itu tetep enak. Kok mendine keplok itu gembira. Yo. Iya. Namanya siapa? Yuli Cahyani. Oh, Mbak Yuli. Dalam pun bisa. Saking pengen kalau ngelipar gunung gitu. Oh. Saking engkol lipat. Pengkol kok pengkol. Napa pun sudah kupinge. Kesih? Kesel loro. Nggih, kesih kalih. Nek pengen sudah kalau iras ke situ. Pengen Pakai daun selingan. Yo, pariane apa? status. Status sudah. Oh iya. Sudah nopo? Sudah nopo? Sudah. Oh, sudah paham. berkeluarga. Oke. Sudah Oh, iya. berkeluarga. Ya, tarik ando. Kalian Duk. Bu. Bu. Wiki nyelungi boke ya. Bo. Iki lho bolak-balik ketemu tetep aneh bocah. Dia kene kok. Bang. Saiki Bu. Bu. Neng pinggir dalan. Udah iya nopo ning tengah sawah kan lewat opo. Mugi warga terucuk. Heeh. Tansah pinaringan karaharja. Amin. Ya. Yo, sampinge. Sampingnya. Yo. Iya, Duk. Halo, Dik. Halo. Namanya siapa? Nama saya Entin. Hah? Entin. Oh, Bro pentil. Entil. Sampo Entin. Iya, rumahnya mana? Rumahnya situ. Lah, itu main. Kerja parkiran kono. Ini parkiran kono mau.
Kasihan Datuk. Status Yetin. Sudah menikah. Alhamdulillah, derek bingung. Berkenakan harapan. Langsung pacar. Monggo. Maem jeruk karo ngombe legi. Lho kok kita terus siji wae lho. Wis ngombe isih mancet. Artinya Semoga warga terucuk Heeh. gemari paloh cinawi. amin. Ya. Yo samine. Nggih, matur nuwun Yetin. Sami. Monggo. Nggih. Segendalu. Halo. Kami pun hitun. Nggih, nami kula Alifah. Halo. Alimah kok Alifah. Alifah. Terus cepet tau lho. Jenengmu sapa? Alifah. Iya. Alifah. Kok nyanyi apa, Mbak? Ora nyenyel. Omahmu ngendi? Omahku Jambe. Iya. Malah gila. Jambe mana Jambe mana Mbak Alifah? Jambe semen. Oh, sampai. Jambe semen. Oke. Oh iya. Jambe semen itu betul-betul. Hari kan Mbak? Mari ana apa? Aku sumuk. Wah, yo to dirakati. Tak golekno blo bener. Aku sumo. Mergo mentul-mentul. Wah, lah nek yo Berarti nek mentul-mentul iki arek pakai sumuk. Lah dolanan trampolin lho, Mbak. iya percaya. Sesuk ora tak gawe mentul ah. Gak sumo. Kok sik semono dolanan trampolin. Wis Kan ben. nek kados Mbak Baut niku mboten jebol trampolin. Oh, Ini iya. size lho. Ora jebol kok nek bareng dijloki babot tuh 12 goreng. Nggih. Orang balik. Yo mari ane apa? Mun mun Aja nangis. mugi dusun trucuk tansaya pinunjul. Amin. Yo diteruske tembake. Iya. Ja. Panas udan panas. Aling kecapean gunung. Aku pernah ini. Jadilan. Iki jadilan ora kok nyakor. Iya. Hey!
karo njaluk loro ki ngomong. Anu Mas, nek nonton aku cegah-cegah. Ya bener dadak merak iso membahayakan iki nanti dong. Lho ngerti wis atraksi kok penonton nyedak bahaya Mas. Iya mau. Wingi niku kula atraksi arep mangan blek rek, tapi mangan penonton kok. Kecedahan, kecedahan. Jenengan ki sing dadak merak ki kurang dhuwur. Adi, ayo nek ngadeg le dadak merak ya, ayo. Nek babak kurang dhuwur, ayo. Yo, dadak merak muni mah. Wis arep sore mah. Ya tak ada saya niate lebih keproke jenengan. Apa-apa. Lho, anu teori dadak meraki diulangan tenan. Aku iki main dadak meraki ora kena merake gur mangan dadak. Ya, malan saya diteruskan tembangin. Panas udan panas. Malan saya. Lereno Pak Lereno, mimi ya. Mimi saya rangkom bisa aku. Berarti kita juga gula batu. Ulang lagi tuh Pak. Ya, amit. Monggo diteruskan tembangin. Ya. Caping gunung anakyan wadon sarto
Samping gunung, kantor warga masyarakat mriki. Jange monggo. Nggih kangge ndayengke swasana melih kajengen Mbak Alifah menika medun saking pepanggengan. Ya, Caos panglipur dhateng sedaya warga. wis ya. Ya disemati Mas. Ayo Mbak Alifah. Oh, Mbak Ali. Alifah. Alifah, rasa dipedhot. Monggo Mbak Alifah. Nembang apa no? Bebas nganggo bawa. Wis ya. Ya dadi kancane Mbak Niken rumah baut. Iya no. Kancani Monggo nganggo bawa apa no? Bowo sing kira-kira kowe apal ketika ora. Yo iku ngancani. Lali janjine mawon. Oh, iya. Lali janjine. Lali janjine iki ya katur Mas Moko. Mas Moko mau sing peparing juragane jare Movita batik lho. Iya wis diparingi Mbak Baut wis diparingi. Matur nuwun Mas Moko peparingipun. Aku langganan wis suwe banget taunan, Mbah. Aku yo Langganan Langganan aku apa? langganan jare aku nggo tuku seragam-seragam 3, 5, 10. aku yo. Seragam apa? Piket kowe. Seragam Mbak Baut beda seragam. Beda jareku wong surakmu kok. Iya. Yo lali janjine nganggo bawa. Dina Minggu
Dia cintarani purka. Ya mau menapa? Apa? Ya. Sing halus nak coba sing halus. Aku ora iso halus aku. Iki coba gantungan. Nah, kowe iki dianu Mbak Gaul, kowe guru umami, Alifah guru umami sing omong men ndak ngeken. Iya mau wi. Ah, kowe iki sing Kowe malah kaya orang golek pakan. Ada mau boleh apa nak? Golek pakan. Padahal di mau ngarang-ngarang. Ya kowe ngerti apa? Lah aku suka teh. Ini jenisnya suket kerokot. Ya, ya. Ya. Monggo diajak. Orang sah di rumah kowe. Selamat aku ing kono diajak. Iya Kang Mas. Ora ngira jebul biyuruban suarana. Kaya Pak Widaya. Budaya to. Pak Widaya Oh, tak kira budaya tanggoku. Kang Kayu. Kulo ke latihan iki. Aku kok ingin kalusan gur entek-entekane bekos iki. Kudu kalau sing dadi badan halus. Apa nak? Aku wis
Yo terus ke. Ngapa to, Mbak? Ya ngapa to iki? Apa ora kan Jabarin. Aku kok curiga. Ora mungkin aku nyolong atimu, tenang wae. Wis enek dudukku. Kecuali Balik ngopo? ini kesempatan. Jan-jane ya no. Jane-jane kowe. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Alifah. Cahayu. Kiainya halus, antep. Menika dereng damu lulus saking isi Yogyakarta. Alhamdulillah. Sarjana Kamu kawitan. wingi ora nganti nang isi kuning semaki kek leren. Semaki ki makam lho, Pak. Semaki sudah. Sedurunge nang isi kek lho kek sekolah. SMKI. Le maca kepiye? Semaki. SMKI ora usah dibaca. Nggih. Ben gayeng gumareng melih. Nggih. Adis kula saka Tulungagung. Ya. Ben nembang. Ya. Mbak Amel. Mbak Amel. Kangen Mbak Amel. Sampai kodone kabel. Kan cetho. Amel. Yo disepati kanca-kanca. Ya. Jarum pentul deh. Iki kenapa iki? Kenapa kok iso ngene-ngene, kok iso ngene-ngene iki tekan apa? Musik kan penak. Oh, musik ya penak. Oh, ngono. Kurane jarum kok ini jarum kuwi. Oh, ngono kuwi. Kayak ngene iki jarum pentul. Malah kaya pinguin di lho. Apa? Nyawang-nyawang iki, ora nyawang aku malah nyawang liyan iki maksudnya apa? Heh? Aku yo ora ngerti apa doa kibar angrep. Ngomong aku ora ngerti. Beliau kepinet dulu. Kurang kepiye ta aku iki? Kurang kepiye kurang barang-barang kok. Yo kok tak dandanane. Ya nembang apa, Mel? Ayo no. Halo, Dik. Nembang apa no? Panjoko mawon nggih. Oh, iya. Oke, Pak Joko iki lagu saiki, Pak. Panjangkak Joko busur mungkin gambar. iku gambar ya. Nggih, yo kaya apa panjang kok. Ya. Iya, iya, Nak. Sabar. Ayo, oh streaming toh, streaming. Oh, streaming. Lalu kita dipun streaming. Oke, channel lipun. Lemah teles. Oh, Niku lemah teles. live channel YouTube-nya live streaming lemah teles. Jelas. Nggih. Sugeng mirsani. Sound systemipun nggih nggih niku tak kula rega Mas Agus. Oh, Alhamdulillah. Jos. sip, monggo. Yo. Ayo nak, ayo nak. Ayo, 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 ayo. Gak mau pulang, maunya di koya asal. Gak mau pulang, mau
Mas.